Para pengunjung dan juga para penikmat seni sekalian yang dihormati, mari kita bersama-sama menyaksikan kesenian Jadilon Gudo Banglaras dari dukun. Tepuk tangannya meriah dimulai dari sekarang. Rahayu Toto Raharjo Tanah Jawa. Wilahi Tus Jo lo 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 ayo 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 sama poing kati sawe going diri. Siyoga ndereke Sang Prabu siyoga ayo jo. Wah. Us. Nduk sajan awak dibyayaan wanita nduk. Nanging den paringi sampeyan wajib nduk. Wajibing diri nderekaken Sang Bendoro esak mangsa ana para gawe ana panggon kene. Gustining dhewe Sang Pangeran Diponegoro hangae wajib ana para gawe ae dhewe aja nganti kerandatan.
budal mangkat dina iki ayo ayo. Wah, Os, ayo. Wah. Gusti Pangeran, Gusti Pangeran, ya Gusti Pangeran Diponegoro kapan kula nggene bidal kapan menika Gusti. Wah, dalem mundi dawuh Gusti, bincang kapan nyirakaken ruwet renteng ingkang ngribeti tanah mriki Gusti. Ore manggih raharja tanah Jawa ing wewengkon Magelang mriki Gusti. Wis sabaratipun sawetara sesuk. Kapan mangsane ana dawuh Kuda Panglaras Kecamatan Dukun. Noninje, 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 noninje Gusti. Tepuk tangan sekali lagi yang mulia untuk Jadilan Kuda Panglaras dari Dukun